Ki lur, Mbah Purwo lur ya. Setahun setengah punjul setengah hari lewat sejam, lewat 5 menit 9 detik. War tau mangan beras, boy manis sega terus dheweke. Kayak lagi belajar nggodhog banyu. Weh, kowe bisa ora di kompor, liyane ta ya ora bisa. Kene tok sing ati kayu. Gak sembarangan wong. Weh, kayune akeh wingi wis ditawa kuwi ning tanggane pira, Man? 46. Weh, 46.893.300 perak lho. Weh, ditawa tapi njaluke gak ngepas ora gelem kowe. Mungkin harus dibangun pila kuwi pesine bae sana kabeh. Wis komplit lah kowe. Ngopi sik, nggih kopi.